pamit. Mboten kesupen nggih ngenjing dinten Jemuah. Lah angger ngenjing dinten Jemuah dalu niki dong genduk-genduk rasa kalih Paksinga kalih Budi Ribut. Dawek pada dimulai mawon mumpung wektale tesih sonten. Sekiye wis tanggal 21 April 2026. Tegese wis 80 tahun negara kiye merdeka. Jane ya wis klebu lawas, mung bae kok rasane kaya tembe wingi bae. Lewi-lewi angger ngemuti bab kahanan negara. Wis jan kayane kok durung lawas nemen. Ari manut kaki setra tah nyatane pancen kaya kuwe. Tegese sing jenenge negara umur-umuran semono durung klebu lawas nemen. Ningen angger cara umur-umuran menungsa jane tah rambute wis uwanen. Turan pundune ya wis mulai mandan-mandan ompong. Bakayu kembrot krungu omongan sing kaya kuwe mau orang goblek babar pisan. Sebab sing jenenge negara kuwe ora gemantung maring umur-umuran kaya menungsa. Ningen gemantung maring kahanan lang kegiatane menungsane. Tegese rakyate ya kuwe menungsa sing pada dadi rakyate. Lah angger rakyate pada semangat lan pada gotong royong nang bab pembangunan negarane ya pembangunan ekonomine lan pembangunan liya-liyane. Maning kuwe angger pada giat utawane pada gotot wis mesti negarane luwih katon maju, luwih katon hebat lan angger cara menungsane ya katon luwih sehat, luwih maju. Kuwe kaya kuwe sekang penemune Bekayu Gembrot sing secara bodon baik. Si Guplo sing senadan esih enom ningen pemikirane wis katon maju melu urun pinemu. Yen lamona nang negarane dhewek kiye mestine tah kudune wis maju, wis luwih sempurna lan donge kudu katon luwih bagus. Tegese luwih maju kahanane tinimbang sekiye. Ningen nyatane wong manut penemu si Guplo nang negarane dhewek kiye saiki katon esih pada rebutan bathi cara wong dagange. Lah angger cara wong kepungane rebutan berkat. Mangkane mestine ora kaya kuwe. Ari Watamamet tah orang ngurusi bab kaya kuwe. Arepa maju, arepa kepriwe, masa podoa sing pada nang dhuwuran. Sing penting kanggone bangsa wong penginyongan kiye ora nganti kapiran. Kayane wis mandan wengi wara. Kepeksa Paksinga ya arep nyuwun pamit. Ari ora ana alangan baen pendak Jemuah bengi jam 8:30 para keponakan pada bisa genduk-genduk rasa maning karo Paksinga. Sekali merdeka tetap merdeka, sekali di udara tetap di udara, sekali keprungu moga-moga para keponakan kabeh pada tetep resep midhangetaken genduk-genduk rasane Paksinga. Lilan